Menika sing badhe ingkang foto monggo keluarga besar dari Kerawang. Pengantin kakung ngantos pengantin putri monggo langsung kemawon. Ketok ibu iki wis sumuken ya Mas. Ngomong jajan lurut tek kabeh udah untuk dikasih. Ora lho aku dhewe iki ya sumpel ya sumuke Dari Kerawang dulu foto, monggo untuk selanjutnya dipersilakan. Leh ganteng-ganteng ki ya Allah Mas. Mas, 500 50 ya Mas. Sanggeblak. Geblak. Nggih Mas, menika saderengipun dalem ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, alhamdulillah menika kula Mbak Yu Sabrina saking Madiun Kota. Aije. Nggih, aslinipun Caruban Pilang Kenceng tapi di kota ikut suami. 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 Sekarang suaminya Iya, Mas. iki dhisik ya mantanmu. Nah, ikut suami gitu. Suami, Nah, ya.